Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten sore ini. Wis keblanjur entek akeh lagi syuting soalnya ya ora ngatasi pemirsa ya. Mak ora ngatasi syutinge. Wis pokoke engko digenepi ning omah ya apa penggaweane ngene ya iki karo iki wong merah. Iki ning pertigaan Pasar Merah. Ya alhamdulillah kerupukku karek saiki. Lontong karek telu, pecele ge saiki. Gorengane yo ijek saiki. Amin. Oke. Dipateng terus sampai gedang goreng entek aku diujar-ujari wong merah. Lah wonge maune wis pesen gedang goreng tak entekno. Oke. Ya aku diseneni ya meneng ae wong santai. Diseneni sing penting meneng ae, ora sambah weli. Oke guys, dilanjut iki. Keadaane ning Pasar Merah yo ngene. Karek gamble. Karo leren buthunge pegel. Anget yo enak. Lah ku mang tempene anget kok Anget yo kaku kabeh. ya wis saiki ngene nek panas langsung tak tero 20.000. Awan sik lah tak tero. COD. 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 Ada lah. Kowe duwe cili-cili apa ora tuku aku? Jago. Ora aku jago duwe. Jago aku duwe cili. Rupane kuwi. Lirik Malah duwe. Duwe kae. ora duwe. Duwe apa yo kadasen. Heeh. Duwe. Kono. Oke nih. Iki Konten guys. konten ya konten guys, tapi aja metenteng. Apa nih ndi lengger? Apa kuwi? Keren. Sempal deh. Ini karek saiki. Duh, berarti putune go wirawiri. Lah iya putune. Urung duwe putu ya kucing putune. Marai wong ora ramah-ramah. Pegal meh. Kondi. Walah bar diumbana misan. Walah, montore ganti kabeh apa tare anyar? Apa ya, Mas? Iki Shogun ya. Ya Melayu Peter. Jadi sopo? Bakul iwak putih. Montan. Mak. Ngarit. Karet yo leren, Mak. Aku karo nyeneni. Boga, aku ora tahu. Oke. Perang. Utange ya
Oke pemirsa, mae wong omah udan. Ya Allah, lagi iki mae dodol sampai cumpet. Sampai maghrib ke, lagi ke omah ya Allah. Wes udan. Ke omah udan. Banget ya ini. Banget dilakukan. Toh, alhamdulillah ke omah wis udan pas maghrib. Mang mangkate ya jam 12 ge, lha tapi keadaan dodole ya rada darurat yo. Wirawiri ning Mbak Rama padha ewoh. Petak ya do ewoh, guys. Ya Allah, ewoh mantu. Ya wis alhamdulillah awake dhewe wis mulai iki, wis bersyukur. Wis tok omah ra ketangki ndang adus, salat magrib leren. Wah, aku mang ya ora masak, mak tuku sego ka mang ning gone Mas Sentot. Oke guys, aku ape mandi sik, bar mandi kok lanjut salat apa magrib. Dan iki rambutnya mak badhek-badhek kok iki. Ora duwe sampo. Malah ngopesi jamur. Apa kon masak jamur lho. Untuk jamur sak piro ae. Dan salin lambine, golek salin lemari aja kuwi ae ambune penguk. Denek ngarang yo. Telas kabeh ka lho sing ngakon ramepe sapa? Kon mepe kathok ora budal. Teles kabeh gombal. Ambil itu ini Mbak. Ini lemari. Jadi Mbak ini Mbak. Mbah saeneke. Larantok. Larang japakno tapi kan ujuk jamur. Lumrah antara tak gawa sak anu ket buru-buru kok nggak mulih mikir kembang. Ora nek sing mikir ayo. Pirang iji rong dinah rene. Apane? Pentol pentile lha kono ora mbok delok. Rene. Angguti aku. Ya. Kathoke saeneke, kathoke teles kabeh. Yo. Kae garing kok nang kok. Jamur damen. Sing kedua make alhamdulillah kimang bar salat magrib ngolah jamur gak tak syuting make wis bar mangan wareg. Wis alhamdulillah tekan omah ki wis udan nggih langsung bres ramet. Terima kasih semuanya yang telah ndelok YouTube ya, muga-muga sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Ya ora kaya biasane ya guys, wis bar prei 2 minggu, ya 10 dina. Dodole ya rada akurat. Yo sing penting entuk dhuwit ngene iki. Sesuk kena dienggo blonjo neh. Lah piye alame tare alam sepi, bar bodo besar sepine malah ra umum. Golek langganane neh ya anu padha mencolot rono rene. Padha kuwaraken iwak sapi. Dadi ora ana jajan yo tak piye yo tak tekati sing penting ya berkah barokah. Ora kok berisah sayane wis kesel kabeh. Angger welaran iki wis mumet. Wis iso kulakane kaya biasane. Pokoke angger rong dina kesel ya dodol prei ge. Soale apa wis awake gak ngatasi. Umur tambah tuwek tambah teklek suwe. Ora kaya biasane ndek enom cekatan wis seminggu ngedur dodol. Lah saiki alame alam tarom ya. Sing dimaksud alam tarome alame alam sepi. Golek pangan yo sepi. Tapi ya alhamdulillah nih sangkan parane dumadi kono ya padha sehat kabeh. Golek pangan sing paling layan ning luar negeri ya sing hati-hati padhonan. Aku dongakno wae ke ning kono sehat-sehat. Bayarane tambah gede, iso ndelok YouTube-ku ya ngono ae. Oke pemirsa. Tak cukupi semene konten dina iki nek tutur kataku ora jelas.
Mohon maaf wis karek ndithake iki. Wis padha Bu. Aris barang boneng ndi Mang. Oke pemirsa, tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten besok hari. Wassalam.